Tembange kepelut ya, Nak. Oh, nggih. Heeh. Nyilih dibawani kena ta? Napa nggih bawani? Wis manut. Bawane napa Pak? Pocong, Pak? Wis sembarang. Sing penting gathuk. Masa pocong Mas, aja Mas. Ayo kok cendhek menapa seneng kowe barang ndek iki. Asmarandana man sing rada dawa nggih, Pak. Sing penak ki rada dawa ya ora kedawan ya ora kecendheken. Anjasmara. Iki ana sambung rapete karo temantenan, mergo Anjasmara. Nggih. Ari mami tindak pundi bulura sampun kebelet nggih Anu kuwi keri-keri iki mbasari ana. ngoten to Peyek kesoan juruk, Lis. apa kuwi Mas Bulurah pengen pipis. Duh, oh kok Masa ya arep nguyuh ngono. Layon Rini Klintu Pak Apa? Probolinggo Oh Probolinggo Panjenengan kok keprobo-probo rininen Mbak aku rong bengi iki awor dhek iki mangga keprobo-probonen wae seneng lek wowok iki lho Wewek niku napa? wowok iki rada gedhi dek anak irenge wah jan wis Oh nek gedhi ireng niku wewek nah nek cilik ireng niku napa? cilik ireng Nggih nyelintis kula kinten nek wiwi tuh perang tanding wuru wuru napa huru Pak? wuru Uru eh uru perang tanding uru besmo uru lek uru ya apa ya ngerti ku kudu kok udu niku klothok heeh uru besmo karya mukti wong ayu pun kakang pamit lastra tembange kepelut dikancani karo anak wedok Mita Mita uga Mbak Punjung Punjung. karo Mbak Lilis Karnali. Nah, Lilis. kaya ngapa? Ayo, Ya. Iki jogete sing tipis-tipis digarap sing kepenak aja ngantek seru-seru ya, Nak. nggih Pak tipis-tipis Mbak Lilis Heeh. ya Yo, kaya ngapa? langgam riyen iki Pak Langgam dhisik. Kepelut dados. kalamun weros liramu batin iki tanane tansah rengu rasa tresno kang
sati sampean wajib tansah anggoda ati nanging aku pati bloko pungkasane temahan lara tresno Katur Mas Widodo ingkang saking Blimbing OTW lokasi sing sengko pare Mas Kaji Lombok Mas Tijoke sesarengan Mas Edi Kecis mong buat-buate tresno karo SGI wes dinodrat sadermon lampai kula sawah sapa ngendut datan Allah atiku wis kapelon Mas Jari Danton Lin Mas Pakis Rejo rawuh lokasi ya jogetnya sing tipis-tipis ya ya hadap kiri gerak Unyerna de. Uwer. Dadi lek joget ki aja mek tetep madhep ning ngarep yo madhep nyang ngiwa terus mandhep ning simpingan supaya apa lek madhep ning simpingan ki bokongmu ki dipirsani karo penonton. Napa mboten kualat jenengan? Ora, Paringi bokong ini ora. Mboten. Wong lanang-lanang lek tungi bokong do seneng. Mengko mek karek le malik. Ya. Yo bar hadap kiri terus hadap kiri malih mubeng pokoke. ayo Mbak Sulis Kalamon werus liramu ayo mau nyebar Elok kiri lagi. Non sewu nggih Bapak Ibu. Ya gone sing seneng iki. kaya ra bisa jadi kiri tansah panci tansah anggoda ati Hadap kiri lagi. Temahan lara tresno Ya, hadap kiri lagi. Semangatnya luar biasa. Mula sinden Sekar Gadung ki kondang sinden paling agresif. Nek perkara agresif ora mung ning panggung, layani sing lanang ning omah ya pol agresif. Ha iya. Harus no Pak itu kewajiban. Kuwi perangane wong ibadah kok wong wadon ngladeni rakane ning dalem ora agresif. Kuwi kena dilaknat karo malaikat cemplungke neraka utawa kawah candra di muka awor endut ciblek gedaba. Ya. pret
enten sing mboten percaya. Ora Pak. percaya ya ben aku percaya kok. Wong ora percaya ki mergo imane ora duwe kok. Lah nek mboten percaya niku mergo pengen nyoba kok, Pak. Oh, aku ya ora percaya lek ngono. Lho. Iya. Ya. Kula sawah sapa ngendut Yo dindangdutke. rasaku lamun bisa ngetake Sembah nuwun tembang kepelut sampun katuraken menika ugi kagem ingkang mengku gati Bapak Darmaji Sarimbit. Uga kadang-kadang sutresna budaya ingkang lenggah wonten ing Desa Tanen wonten Bapak Haji Makrus, ugi wonten Mbah Surip ingkang kepareng nderek ungon wonten ing Suramenggalan Sumberagung ya. Kaya ngapa? Selak dadi penganti-anti pengarep-arep bintang tamune Mas Dujo, Mas Joglidik, Jogluduk diunggahke panggung. Ya Mas, dirantamke tembang Meet in Dujo dados ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Lidik. Spesial kagem mempelai berdua Mas Heru, Mbak Akmina matur bangun. Masyarakat Bragung sedanipun sehat matur bangun. Bersama Mas Nito Darsono, sedulur-sedulur saka Sekar Gadung Indonesia. Sinengkuyung Dujo. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri, tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi
yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali kowe lunga tak kandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhoke tresno yen tresnamu isih tak simpen nang dodo nganti sprene ra ono sing liya spesial terminal Gatri Mas Minto khusus untuk warga besar Braga Iya. ayo deh Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku ngerti. Dek, kowe ana ngendi? Dek, aku ngerti. Gatri biyen tresnaku bisa nyawiji istrene kowe turun bali kowe lunga tak gandeng ora bisa medhoke tresno yen tresnamu isih tak simpan nang jero dodo nganti rene ra ono sing liya aduh kena kamu Bang in Blujo. Satur grup SGI tanpa